Pinanteng sagung kehormatan para tamu, Bapak Among tamu ingkang kula hormati. Pinanganten kekalih sampun paripurna ngenang ngrasuk busana. Idi parilah ingkang kasuwun adicara panggih kawiwitan. Mregaken miyosipun pinanganten wiwit saking Balewisma mangarep tumujing sasana Panjangga Mulya kepareng kairing Ketawang Sekar Tejo kang monyo hangrang. Para kinarya murwakani kondo semembah sungkem saya sining rating saya handap kuasa ning Gusti kang karya loko yo sambyang prames yuwono kang menang hamurpo hamisesa kang menang midono mewah maring nugroho marang sagung dumadi Purba kawasaning Gusti Andayani gumelaring rahina lawan dumadining ratri Purbaning yang manon Andayani ilining banyu lawan uruping geni Mula tumita janma ing madyaning jagat maya padha sadaya jangkep sajodo Kelawan tetimbanganing jagat sadaya wis kapondo pondo anut pepandaniro Ono padang, ono peteng, ono bungah lawan susah, ono olo lawan becik. Mula wekasan ono wujuding urip ono titiwan cidino pati. Iyo panguasaning Gusti ing jagat gumelar, lamonto kakondo sak danguning rahino, ing kono datan ono pedote. Nadyanto tinulis nganggo banyuning segoro ngantiyo asat toyaning segandem ora kuwawa anggeg gurit tondo-tondo kuasaning Gusti ing jagat gumelar mula nengno kang kinucap gantiyo kang kacarito endah ora kaya kahanane Siti Hinggil Binatoroto Kewujudane Siti Hinggil bebasan kaya Indra Prahasta indah kaya sak pronggoloning kasuwargan. Ana pepetan taman kang cilik asri yen to dinulu. Ana sesekaran kang nedeng, nedenging mekar kang amre anggondo arum wimimbo. Gumarejek swaraning banyu kang tumiba ing watu bebasan. Toyo gumelaring taman Sriwedari duing muni mula sasana kang nyoto indah ora kaya kalane kusuma ayu dewi diah tika apsari pinondongan ingkang romo kelawan ingkang ibu miyo saking Balewisma mayang arum tumujuing sasana pahargian Ada dasar mijiling kenyo kang sulistyo ing warno pinatut ing busono kang sarwarna yen cinondro candrane kaya kaya kurang condro luweh warno kusuma ayu dewi diah tika apsari netro kang pinarba rasa tresno asih drono kang rungih lati kang sinungging esme kang pait madu pinastika kaya kaya angel lamun to kakondo Ya dewa wasesaning batara kaya-kaya jagatan kena loro nalika semana pinanganten putri kang wis jumeneng wonten ing sangandhapipun kari ning ing cipta maneges marang panguasaning yang sukma apa ta den pepinto rahayu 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 sagung dumadi sekar tejo kasigep padha sakala
singgah tan suminggah durga kala sumingkir sing ama sing awulu sing asuku sing asira sing atangga kelawan sing apuntut padha sira suminggira baliya asal ireki. Ustumai moso kalau dimati ning kodrat saking pangwasa ning Gusti kang maha wikan nalika jaman semono ono titahing Gusti kang asipat jalu lan pawestri kang wasumadya nate pijajaring gesang kang ajak lan bebrayan hamestuti ila-ila ujaring para kinang kang dhapi nundi bundhu sarta hang loro wilaksitaning harjo edi endahing budha kang etulung tumuju dhateng kautamen wasama teng gati saudhaing diri pinanganten jalan pawestri yen cinandra tindaknya kadya den binaya ayak candrane. Saat foto sonde miling hengolati pindo hanwa tutu ing nogo tindaknya serat mojo risang binengen den jalur kengus prapto wonten ngandhapi pun gapura pragolo semata negeri sang binengen den putri yang lumaksono alon-alon hama pak rawonya keng garo kinasih alon alon tindaknya sehat mojur sama pinengan yang jalur bagus Rizky Samuel Wibowo engkang ngarso tumuju hanya keti gendogo kang isine Sekar Triwarno kang wis ketinggal kambang Sekar Triwarno tri araning telu warna wis mastani ono Sekar Kandil ono Mawar lan Melati kedaling lati hamba bartresno kang sejati ati loro dadi siji nyawiji tansah kandel kumandiling ati ya bapak ibunya berhenti bapak ibunya mundur aja mundur dikit ono ing jagat triloko ya jagat wayangan temu ing catur netro Gustume masa kala dumadining pepesten nuhoni adat widi-widana kang sampun sinugek lan sinengkena ninjih panggih hamengkur dipanguti gambing penggalih pinanganten jalu kang wis sangesta gondang kasih pinanganten putri kang wis sangesta gondang tutur nadyanto ginigit padha rasane ayak-ayak kasidik podo sakolo yen cinandra punya candoko ing warih kodok ngorek saya berhitung sampai ketiga temu ing catur netro pinengantian jalulan pawestri samyo apa gotingal mbak diah pandang mas Rizky yang ganteng mas Rizky pandang mbak diah yang cantik senyum mas jangan tegang mas santai aja tegangnya nanti malam aja saya berhitung sampai tiga nanti sirnya dilempar lemparnya satu persatu bismillahirrahmanirrahim tembu ing catur netro kumlawayo astane gyo ambalang gantau monggo 1, 2, 3 lempar habisin berikan tepuk tangan yang meriah adicara ambalang gantau sampun paripurna keparengo doyo doyo kalajakan ninja adicara midak wiji dadi keparengo
Mbak Diah jongkok. Mas Rizky, slopnya yang kanan dilepas. Masnya berdiri aja. Sendalnya yang kanan dilepas, kakinya yang kanan ditempelin di telur, Mas. Nggih. Nggih, kakinya yang kanan nempel di telur. Pegang kakinya Mas Rizky, Mbak. Nanti saya beri apa-apa nggih. Panjenengan jaga tilaka jagat wayangan pecahingan tiga kulit dadi petaran tega putih dari Samyang Ismaya kuningane dari Samyang jagat guru noto iya Samyang manik moyo nanging wonten ing ari kalenggan siang prasaja menika pecahingan tiga tegese purna purna sipating remaja putra lan putri nggih Mas Rizky dengan ucap bismillahirrahmanirrahim monggo telurnya dipecah. Bismillahirrahmanirrahim, biar pecah podo sak kolo, pecah sak naliko. Midak wiji dadi ya pecah antigo. Paripurna menggah adicara, midak wiji dadi kala jayakan menunjuk adicara ranu podo. Ambaso ambyanipun kang garwo, pinangka tanda bukti marang kang garwo kinase kang sinebut ranu podo. Ranu tegese toyo, podo tegese sambaran. Suatu tanda bukti kepada seorang suami tercinta untuk menuju rumah tangga yang bahagia, menuju rumah tangga yang harmonis. Kita doakan segera dikaruniai anak putra putri yang soleh dan solehah, dijadikan keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Amin, amin ya rabbal alamin. Paripurna menggah adicara ranu podo, doa-doa kalah cekneje adicara junjung derajat. Pinangantian jalun jumnayakan kang garwa jajar sumanding wonten ing sisih kiringipun. Nggih. Mbak Diah di sebelah kirinya Mas Rizky. Nggih. Bapak Berlan di depan pengantin. Nggih. Ibu Siti di belakang pengantin. Dipersilakan kepada Bapak Mardi dan juga Ibu Martalena di belakangnya. Pinantos agung pakurmatan paripurna menggah adicara adat widiwidana keparenga daya-daya kelajah kenenje adicara sindur binayang miras irap kanalendran laras mulya kasih kekodo sakala keparenga kadang kula sepuh panjenengan Raka Mas Jasna mregaken menggah lampahipun pinenganten sarimbit tumuju wonten ing sasana panjangka mulya yen cinandra tindaknya serat mojer sang pinengantian sarimbit kadya nalendra kang minulyang ing jagat royo candrane sering pradong ke hamba bar ketawang langen gito Sri Nalendra miring tindaknya sekarang pahargian pawiwahan panjirani pada sang pinengantian sarimbit miat langening kalang yang aglara padang moncar menyar mawoning Prabowo hamba barhujuala hujuala ning hengemu tejo hengeno catatan ning lubiano swantoro jawi ketinggal wijang wijiling jiwanggo ketinggal jero jiwaning kejawen orang kakang ladukang dini sudeng seh panjenipun
pinangantian sarimbut ingkang jalu kekasih Roko Mas Bagus Rizky Samuel Wibowo ingkang pawesti sisilih Nimas Ayudya Tika Apsari ingkang ngagem busana kanalendran pating glebiar pating panjura dusana ningro ana gondo hangembar arum katuping samirana mondo puspita leronjan sekamelati kang kasampiraken wonten ing pamidhangan satmaja resang pinangantun sarimbit dasar den paes panjenenganipun Ibu Fadilah Ali ora sepo-sepo titah sawantah yen cinandra pindha jawata cakra kembang meninjih pukulan koma jaya lan batari ratih hengijo wantah menenje panjenenganipun Bapa Dirlan ingkang hanggindong hanyindur satmaja kinanten sarimbit tansah tedhak siniwaka manjing wonten ing kursi gading dampar kencana boten kesupen panjenenganipun Ibu Siti ingkang tansah jumurung menapa ingkang dados kersanipun satmaja risang pinanganten sarimbit sinten to ingkang hanewon trida kang sinebat Subha Manggala ya manggala ning Subha ya cocok ing lampah kadang kula sepanjenipun panjenenganipun Roko Mas Bagong Jasno mregaken mengganti dhaira sang pinanganten sari petar semanjing wonten ing Siti Inggil Binaturata sroning lumaksana ki Subha Manggala kebak ing pengarah-arah jroning nala tansah ndedonga muga-muga pinanganten sarimbit anggenya lelumban bebrana kon tansah manggya bagya mulya wiwit purwa madya lan wusananipun boten kesupen inggih panjenenganipun Bapa Mardi Suratno dalah Ibu Marda Lena ingkang tansah paring donga lan pangestu kanggo dhumateng satmaja pinanganten sarimbit anggenya Beben Agung tansah manggya kawilujengan pikantuk nugraha ing Gusti Kang Maha Agung. Boten kesupen panjenenganipun para pengarak, pengarih, pengombyonging pinanganten sarimbit ingkang pepak hander wonten ing sajroning pawiwahan agung. Alon-alon tindero kisipo menggolo sak pacak mengusak tindak kendo berakan tindak nyuruh sang pinengenten sarimbit naleko semono kisipo menggolo us ketinggal hanya ketika kursi gading damar kencono keparngo doyo-doyo age paring asung sasmito kunjuk dumateng jat mojo pinengenten sarimbit lenggah wonten ing kursi damar kencana ing mriku badhe kaadani lenjeh adicara robongan kawiwitan adicara bobot timbang nggih dipersilakan Bapak Dirlan duduk di kursi pelaminan Mbak Diah dan Mas Rizky di pangkuan Bapak Mbak Diah di pangkuan sebelah kiri Mas Rizky di pangkuan sebelah kanan Toyo Toyo pinengatan sarimbut kapangku panjenipun Bapa Dirlan dene sekalipun karangkulakan wonten ing pamidanganipun Uninje kalajengane dicara bobot timbang Bapak
Matur nuwun panjenenganipun Bapak Bilen ingkang sampun nindakaken njenengan ngadhep cara Bapak Timbang Bapak abot pun di putrane Bapak kodho wae Bu ora ana bedane panjenenganipun Bapak Bilen boten beda-bedaken putra mantu kalian putra piyambak boten babe bang cinde bang siratan sedaya kanggep sami. Dipersilakan Bapak Bilen pegang pundaknya kedua mempelai Pak nggih. Tahan dulu nggih. Nggih. Wonten ing Ari Kalenggan siang prasaja menika pinangantian sarimbut dipun hamini sudha kalian Bapak Bilen. Dadiya Nalendra Sedina nggir anakku sak loron. Dadiya Nalendra Sedina nggir menjadikan raja dan ratu sehari nggih. Bismillahirrahmanirrahim monggo Bapak tekan pundaknya pelan-pelan duduk di kursi pelaminan kedua mempelai monggo. Tekan pundaknya pelan-pelan kedua mempelai dipersilakan duduk di kursi pelaminan nggih. Matur sembah nuwun Bapak. Bapak lenggah mriku. Nggih. Paripurna menggah adicara wisuda taitanem. Pinangka jangkeping adicara panggih kadang kula Mas Jasno monggo pun mregaken adicara kacar kucur Gunakaya. Kacar kucur kas kaya Gunakaya kacang kawak dele kawak sedulur adoh dadya cerak kang wis cerak dadya sanak. Mas Rizky berdiri, Mas Rizky berdiri nggih. Nggih. Silakan Mas Rizky menuangkan kacar kucur ke panggon sang istri tercinta. Kacar kucur Gunakaya kasetaken wonten ing panggonanipun ing garwa pindho ilining toya muga-muga pinanganten sarewite samangke anggenya lelungan bebenah kon tansah mangga bagya mulya murah sandang pangan wiwit para medolan usananipun nggih dituangkan ke panggon sang istri tercinta. Pada kesempatan yang berbahagia ini Mas Rizky sebagai tanda memberikan nafkah yang pertama kalinya kepada sang istri tercinta nggih. Jangan sampai ada yang tersisa, jangan sampai ada yang tercecer, diberikan kepada istri semua Mas. Semoga berkah nggih. Diikat Mbak, diikat yang kenceng, diambil ujungnya. Setelah selesai dititipkan kepada ibunda tercinta nggih Mbak. Berjalan pelan-pelan menuju ke ibunda tercinta menitipkan Gunakaya pemberian dari Mas Rizky. Jongkok ya Mbak ya, jongkok nggih. Dititipkan kepada ibunda tercinta Kanjeng Ibu telah mengaturaken kacar kucur Gunakaya saking panjenipun Mas Rizky mbok bilih sak mangke kula mbetahaken badhe klusun malih Kanjeng Ibu iya nggih anak kungger cah ayu tak tompo yongger bakal tak rumat menawa sliramu mung butuhake bakal tak paringake maneh yongger injih Kanjeng Ibu matur sembah nuwun. Diterima Bu, diterima nggih. Salim Ibu Mbak, salim Ibu nggih. Nggih. Nggih, dipersilakan kembali ke tempat duduk. Nggih. Wilujeng mawon mboten napa-napa Mas. Enten mboten. Paripurna menggah adicara kacar kucur Gunakaya. Dhewe kala jek-jek adicara dahar kembul, dahar nedha kembul bebarengan. Monggo Mas Jasno pun prayogiaken duduknya nyerong kanan, nyerong kiri, Mbak. Nggih. Nggih. Tangan kiri megang piring, tangan kanan megang sendok, suap-suapan. Mas Rizky nyuapin Mbak Diah nyuapin Mas Rizky, monggo. Jangan buru-buru, diabadikan dari teman-teman kami, fotografer video syuting dari AMJ New. Nggih, monggo. Nggih, New Anugerah Mandiri. Yen ono pait getering anggone bebrayan
bisa dipunraosaken tiang kali, ono bungah, ono susah dipunraosaken tiang kali, kebebasan renggang kula kumuh biar pulot segala sesuatunya akan ditanggung bersama, bahagia dinikmati berdua. Mau nambah lagi? Lagi enggak? Sekali lagi enggak apa-apa, sekali lagi enggak apa-apa, nggih. Tanggung, nggih. Monggo. Nggih. Ah, nggih, bismillahirrahmanirrahim. Nggih, sampun. Paripurna adicara dahar kembul kalajengaken adicara ngunjuk tirta pening. Tirta mahaning suci. Nggih. Monggo. Nggih. Wis alon-alon wae. Ngunjuk tirta wening, tirta mahaning suci, yen ana ruwet nganggone beberan bisa sempurna kanthi wening ing rasa. Nggih. Nggih. Kenek ora ki mau? Kenek ora? Oh, kenek. Nggih. Sekarang minum air putih dulu, nanti sore ngopi bareng saya sama Mas Bagong. Nggih. Mau dihabisin enggak? Sudah. Oh, nggih, Mas. Kayaknya haus, Mas. Nggih. Mas operator. Kasih kek cek. Nggih. Mregaken adicara salaji menunjuk adicara sungkeman nggih, Mas. Monggo dipersilakan kedua mulai berdiri. Nanti dipersilakan Mbak Diah lolos duung. Lolos duungnya Mas Rizky nggih. Kerisnya diambil, selopnya dilepas karena kalau musuhan kepada orang tua tidak boleh membawa senjata. Mas Rizky hadap kanan. Nggih, diabadikan dulu nggih. Lolos duung. Duung itu keris karena kalau suan kepada orang tua tidak boleh membawa senjata. Meragakan adicara sungkeman kula nyuwun ketawang Ibu Pertiwi semonggo binarung. Nggih. Adicara sungkeman mekaten wujuding pangabektos pinangantian sarimbit dumateng tiang sepuhipun menika anggambaraken kados pundi wong ayu Diah Tika Apsari dalawang bagus Rizky Samuel Wibowo ebak dumateng Kanjeng Rasul. Jalaran Kanjeng Rasul sampun dawuh ridho Allah wirido waliden ridhone Gusti jalaran lilaning wong tuwa bangkit saking panglenggahan laku dodok mulya tumungtu ngabekti marang wong tuwa Kanjeng Rama. Pangabekti kula kunjuk Kanjeng Rama sepindhelepat kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama kula nyuwun tambang pangestu Kanjeng Rama. Semanten ugi kula ibu sepindhelepat kula nyuwun pangapunten Kanjeng Ibu kula nyuwun tambang pangestu kangge kula babaran tan samangya bagya mulya ibu ya nggih anakku sak kloron ya nggih. Muga Gusti ingkang murba tansah maringi karahayan kangge anakku sak kloron. Dipeluk bapak ibunya dulu nggih. Gusti ingkang murba tansah maring karahyan kangge anak sak kloron muga-muga bebrayan tansah manggih bagya mulya nggih. Boleh bergantian tangan kanannya salim, bapak ibu tangan kiri pegang pundaknya kedua mempelai nggih. Berikan doa restu kepada ananda berdua Kanjeng Ibu sedengar bakul nyon pangapunten Kanjeng Ibu kula nyon tambang pangestu Kanjeng Ibu yang anakku nggih. Semenoko muka-muka anggonmu mampetan sah penaringan bagi mul yonggir anakku sak loron yonggir Nadyanto netes loh ikinggir ngerti nono iki loh kabagian bungai wong tua ora kaya dino iki yonggir Gusti paring berkah Gusti paring winih ujine wong tua. Muga-muga besoke bakal dadi wit kang gedhe yongger. Wit kang gedhe bakal ngrembuyung godhonge.
lamun to kembang, kembangnya bakal arum lan bakal wah kekaten terman yongger. Kuwi bojone wong tuwa, injih Kanjeng Rama, injih Kanjeng Ibu matur sembah nyuwun teluk bapak ibunya. Nggih, sayang kepada orang tua, bekti kepada orang tua nggih. Terima kasih. Gantian Mas Rizky menuju ke ibunda tercinta. Mbak Diah menuju ke bapak nggih. Berjalan pelan-pelan. Bekti dan juga minta doa restu kepada kedua orang tua. Pada kesempatan yang berbahagia ini, ananda berdua sungkem kepada ibunda dan bapak tercinta nggih. Kanjeng Ibu, dalam ngaturakan sembah pangabekti mugi konjo panjenengan dalam ibu punyon tambeng pangestu Kanjeng Ibu yongger. Anakku sakloron tak tambah sembah sungkemmu yongger. Muga-muga Gusti ingkang murbi maringi nugraha kanggo anakku sakloron. Semanten iki kula Rama nyuwun tambahing pangestu ingkang Rama. Ya nggih, anakku sakloron nggih. Ibu ora bisa maringi apa-apa ya nggih. Ibu mung bisa ndedonga. Muga-muga Gusti ingkang murbi tansah maringi karahayang ya nggih. Injih Kanjeng Ibu matur sembah nyuwun. Mas, sayang sama ibu Mas. Peluk ibunya Mas. Buka tisu Mas Jasno, kasih ibu Mas. Gantian anakku sakloron, kulingi bobolan biung yongger. Piku kue wong omah-omah kue ono telung perkara yongger. Wujuding pitutur kang kaloro piwulang, dene kang katelu pitutur. Pitutur monong ger, pituture wong tuwa lakonono yongger kanthi tata cara agama sebutane burul waliden yongger. Dene kang kaloro piwulang ger, piwulang mono piwulange saka guru lan para ulama kang bakal nuduhake marang dalaning kebener yongger. Dene kang katelu pituduh nggir, pituduh mono saka ngersaning Gusti nggir, ngertenono nggir bektimu marang wong tuwa, tawadukmu marang guru lan para ulama nggir, kuwi kang bakal nekake katentreman lan uga nekake kabagyan welinge wong tuwa ya nggir. Sepisan kanggo selawase anggonmu beberantan sah pinaringan bagya mulya, enggal pinaringan momongan putra putri kang soleh lan solekah, keluarga mungkir dadi keluarga kang sakinah mawadah warohmah, amin ya robbal alamin. Peluk bapak ibunya dulu Mas, cium bapak Mas nggih. Terima kasih. Tangis bahagia kedua orang tua mendoakan kedua mempelai Mas Rizky dan juga Mbak Dia. Semoga rumah tangganya diberikan kebahagiaan, ketentraman, segera dikaruniai anak putra putri yang soleh dan solekah, menjadikan keluarga yang sakinah mawaddah warohmah, amin amin ya robbal alamin. Paripurna adicara sungkeman kepareng Mbak Dia, monggo krisnya Mas Rizky dipasang lagi. Tamu ingkang minulya, mekaten menggah lampahing ngadicara temu pinanganten. Dipersilakan Bapak Ibu berdiri foto bersama kedua mempelai.